Syarat pertama, di gua enam rapatan. Rata depan rumah, okay. Depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur. Kadang-kadang niku kleru. Griyo riyen. Nggih. Okay. Terus lagi ratan, lagi sor teras, lagi ruang tamu, itu jenis salah kaprah. Berarti intinya kedah urut Pak Manggoten niku. Nah, saged urut. Jadi perapatan depan teras, ratan depan rumah, okay. Depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur. Niku dibukae ditaburke. Kersane ngwatoragane. Nggih. Nek momo sakit biasa yo ben nanti angkat karo Gusti Allah, nek penyakit gawean yo ben bandang balik dewi-dewi. Terus tiang kesurupan, ngoten niku memang pikirane nopo. Ngene yang surupan niku kadang-kadang nggih. Ki ambake ngideki barang basa ngoten niku. Orang jarak kan tiang wong ngeten kan ki ambake kan semerep menungso, lah. Sing menungso kan mboten semerep ki ambake. Ngoten niku. Nek kula ngarani. Nek kangge tiange nek niku Pak Man kesurupan niku nopo pikirane niku pas lah pas stres misalnya geger karo keluarga atau nopo lah kan pikiran kan terus bingung nggak sakit kesurupan terus barang-barang sing alus nggak gula kesempatan untuk no kadang-kadang enten yang istri bulanan disusupi nggak sakit nggak niku tapi nggak alhamdulillah tiang niku roto-roto nggak sini untuk tolong kulo niku alhamdulillah dibarokahi karo sing kuwasa. Nggih kulo dhewe semenoga nggih ora sing gawe guru, ora sing gawe napa-napa, kulo nggih menungso biasa. Mboten gadah ilmu napa-napa. Kulo ngoten niku. Intine kulo sing penting tolong lillahi ta'ala Pak Mas. Lillahi ta'ala percaya niku, kula tetep percaya nggih pun. Syarat nggih sedaya mawon sing untuk tolong kulo nggih ngoten niku atek terus nusake sing mara mboten. Percaya niku ora percaya nggih pun. Mboten tak nek kula. Anda terus kula kon ngomong ngeten-ngeten mboten. Iku prinsip kula. Nah nek misale iki Pak Man, tiyang nek mun medamel pengen mundak jabatan ngoten niku lelampan ilmu napa Mbah ngoten niku. Nah niku mboten ilmu nek kula niku nek kalau cara kula nggih tak paring syarat ngoten niku. Niku nggih. Nah, kula kan masang niki kan ngoten. Nggih. Niki dilesanane pertama, misalnya di gua enam perapatan. Okay. Kedua, ratan depan rumah, depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur. Nah, niku nek umpama didamel tiang napa di anu tiang niku luwate mimpi. Nggih. Mimpi ngoten niku. Wonten niku mesti wonten mimpine nggih, Pak Mas. Wonten. Wonten mimpine atau petunjuke. Kula kok ngomong ngoten iki sing nyutul-tulung kula niku padha cerita ngoten niku. Kula mimpine kok ngeten, Pak. Kula mimpine ngeten, Pak. Kadang-kadang nyoto. Wong disalahi, guwake napa, lemah napa ngoten semerep mripate ki ambak. Ngoten niku nggih lewat mimpi, Pak Mas. Nggih. Ros apa sing guwake jenenge iki ngertos terus e. Niku sakwan-sakwanture jenengan sukani syarat kali ngene kaya niku nggih. Nggih. Bali syarat ngoten niku terus dalu mimpi. Paling melambat nek kula mari syarat niku nek memang di error tiang lah nggih okay. Niku patang bengi. Kadang-kadang sekaligus satu malam niku tembus. Kadang-kadang dua malam, tiga malam ngoten niku. Sing cerita kasih nyun-nyun tulung, okay. Mboten kula sing cerita. Niki cara menawa kula neroke sing nggih okay, nggih. Okay. Ngenal-ngenal kula niku ngoten to. Kejadian kok ngeten Pak, kejadian kok ngeten kan ngoten. Sanjang jenengan nggih. Nggih. Kadang-kadang telepon Pak, niku kok ngeten Pak, niku kok ngeten wong syarat dibakar kok mbledos gendeng kayak kulo ambrol enten wong kejadian enten sih ngeten niku kulo wedi Pak enten nih jadi berarti syaratnya ngeten niku jadi enak wedon, enak pocong, enak apa padha kabur kabeh ngeten niku enten
Tak kata tiang ni kuang, cari ni ulo jutaan. Okay. Si medal kau sikile. Ulo ni kuang. Di sapu ni wong tuane, di kebiok sapu orang wong tuane ni ku. Wong rene ulo rene apa kan ni kau do? Sing lumpuh wau. Okay. Langat ni ku jadi rara kula muncul teng samping ide ni. Jenengan. Okay ngomong. Tenangnya do, ora apa-apa weh. Tenang, enten kula terus sadar wong. Ketakutan. Mau baca cerita wong nang mriki. Mulane nek ra sing cerita sing nyuntul ndak ngerti to tiyang ngeten iki. Kula mulu-mulu. Nggih. Ternyata kebohong. Lah nek sing cerita ngoten niku kan sing lampahi mboten kula ngoten lho. Intine ngoten niku. Mulane tiyang-tiyang niku takon padha sadar lah. Elingno. Wong apik ketitik wong ala teko ketara karma berlaku. Nggih, Mas. Dadi tiyang niku nggih. Nek jualan ya sing aja saingan ya saingan gak apa-apa lah sing sehat-sehat ae. Nggih. Aja ditu nyalai kancane, dirusak nyaten niku. Ya Allah Gusti. Apa ora didosa? Tiang niku nek nek pun kertas wong menteng kelek wong srekel wong apa nek semrem mayit didusi ngoten iki lho nggih kok rasa napa-napa to eling ngoten niku nah tapi nggih sakniki jaman sakniki nek nek mboten ngoten malah nah ngoten niku nggih kuatah Pak Man sing ngoten niku saingan bisnis saingan bisnis ngoten niki terus segala macam lah. Nggih. Dadi tiyang niku nggih ora gelem direnungi sik lah. Sing apik antara sing elek, sing buruk antara sing enggak dinilai. Dadi tiyang-tiyang niku nggih, wong kula tak rewangi tulung apa entene ngaten iki mawon bisa disebalekke tiyang. Pripun to sane? Lho. Nek jenenge nyutulung niku kan kudune ngertilah. Nek wong ngene iki kok dijuk wong mah, ngeten mah, tapi kudu dieling-eling. Sarate kok ngene kula niku critane pripun? Tok kan buahe pripun kan ngoten. Lah kadang-kadang tak ingeti ki mriki kathah sing ngeten iki. Kula nek marai kan ngeten. Nggih. Bu, Pak. Syarat pertama dibuat nang rapatan. Rata depan rumah, okay. Depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur. Kadang-kadang niku kleru. Griyorien. Nggih. Okay. Terus lagi ratan, lagi sor teras, lagi ruang tamu, itu jenis salah kaprah. Berarti intinya kedah urut Pak Man ngoten niku. Nah, saged urut. Dadi perapatan depan teras, ratan depan rumah, okay. Depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur. Niku dibukae ditaburke. Kersane ngwator ragane. Nggih. Nek momo sakit biasa yo ben nanti angkat karo Gusti Allah, nek penyakit gawean yo ben bandang balik dewi-dewi. Kan ngoten? Nggih. Lah nek niku mboten. Padahal nggih ulang satu kali, dua kali nek tak ngerti sing mriki-mriki niku sing rata-rata kleru. Lah kok nek ora mari ora ana reaksine jerine ora mandi. Mata niku. Lah wong mangan mosok awake sing ditakno sik segane ora dipangan. Wis plempong ngombe sik mosok tengah nganti plempoken lagi mangan. Ya seng murus. Dadi diperagakne lah. Maksudnya nggih, kan buat nang rapatan, ratan ngarep omah, depan teras, ruang tamu di bawah tempat tidur, terus dibakar. Gini makan jemblong-jemblong tinggal ngalih mau ditunggu nih. Kadang-kadang nggih mboten. Lah kok nek ora mandi ora mari, ora nek petunjuk napa-napa jerine ora mandi. Ora mandi. Nggih. Ngono kok jer teko ndi-ndi? Jer kondang. Lah niki aja nyalane sing nulungi. Disalahna awake dhewe. Nggih. Ngoten lho maksud e. Sing penting sirikane tiga wae. Nah, ampo majangan bu kedah raja jangan tewel sirikane. Lho. Niku mboten asal. Lah mau sakit diboboki jahe diparut. Kayak garam, kayak liun. Nah cara Jawa Tengah liun. Nek mriki kan ngogas. Niku diboboni insyaallah lah.
pegelinu cerita orang keropos insya Allah dibarakai karena sekuasa ngonten niku jenengan angsal suworo tanpa rubung ya kados kata ngonten niku ya kata pokoknya sekata lah pengalaman sih ngonten-ngonten niku misalnya jimi ngamuk wong loro keserupan atau didamel tiang pono-pono niku lalu datangi kula kula jawab wawancara aku dikongkon ini kadang dibayar ke Mbak Roroi lho salah dewe dan nama aku kan tamu kan raja raja kan harus dihormati masa raja ditendang aku ya aku kadang ngerti ini demi itu protes konten kali jenengan protes apa? Sering mas tenan wah ini kita sampingnya aku lenten kok saat ini? Enggak jalur apa istri Pak Man? Jalur yang pinten? Sekawan yang sekawan? Sekawan saya nama betul ketinggalan tujuan ini. Gitu jari yo paling gini li kulo ngajak ngobrol nopo to nopo. Kulo marahi kulo rawai keras kepala. Oke. Ngoten lho. Enten ngaten iki. Soalnya getarannya wonten. Ngoten niku kraos Pak Panji. Kraos. Niki enten duka nek bijing enten tamu tiang ngoten niku mboten ngertos. Biasanya ngoten iki bijik wonten. Wonten tamu nggih. Tamu sing ngoten niku. Getarane pun nenten soalnya. Dadi duka nggih. Wong kok dhewe nggih menungsa biasa. Nggih. Tapi getaran-getaran niku kula niku pun ngrasake. Soalnya tulung tiang niku 93 atau sakniki iki 29 tahun. Mboten kestar 2 tahun, 29 tahun. Aman. Jadi intinya setiap badhe wonten tamu benjing ngoten nggih. Nggih mun mun nenten. Bengi ngoten iki panjenengan pun mun nenten. Nenten tondo-tondo ngoten. Nenten. Pun kraos nggih Pak. Kraos. Cara enten tamu sing bahaya ngoten kraos. Lah sing dhewe wingi nggih. Tiang Tuban niku. Nggih. Tapi marane ditangleti duka Tuban duka pundi dhewe wingi. Nggih. Ajeng ditampir iki kecelakaan teng alon-alon Bojonegoro. Jenengan nggih kraos bengi. Krawuh wong tak bijani. Atos-atos Pak dalem njenengan pundi? Niku ora dijawab. Mbok cuma telepon kula, alamat njenengan pundi? Ngeten Pak, alamat kula ikan bakar klotok Padangan utawa pom bensin klotok Padangan. RT 17 RW 2 Pak nggih. Nggih. Nggih pun tak catet ngeten-ngeten. Lah, kula ditelepon. Kula terus ditelepon. Nggih. Pak kalau dawa Pak enten mobil niku mundur nggih ke sampai pelan-pelan kalau pelan-pelan aku tabrak bojone kula niku hajur kabeh dijel kabeh sikile. Mboten patah mboten tapi nggih sawon-sawon kabeh. Mboten tur rumah sakit kok kula dikirimi fotone. Nggih nggih. Dan jenengan bengi niku krause napa Pak Man ketika niku? Krause kula ngaten. Krause niku lho iki wong iki kok ana apa kok? Ana getarane kaya ngaten iki. Wah. Lah mlane terus ora beres ki. Dadi tiyange telepon kula berangkat niku, kula siap-siap, Mbah, sowan. Nggih, atos-atos. Ampun kesusu sing penting selamat. Kula ngoten. Wis tak lengke, ati-ati nang dalan. Nggih. Dadi wingi kecelakaan. Soale ketingali tiyang niku hancur nggih didamel tiyang. Nek saged dipapati uripe. Nggih. Terus akhirnya kecelakaan niku dhewe wingi. Tapi alhamdulillah sing istri blai-blai selamat lah nek mosok beset jahit niku tangkep biasa lah, sing penting gak patah. Dewi wingi saestu kula dibel niku. Lah kok saged, Pak? Jadi motor mundur ngoten niku jarene. Ki ampek kok ngetan panang alon Bojonegoro niku. Ya peres ae jarene. Wong kula terus ditelepon. Nek nanti intine nek badhe enten kejadian apa mawon jenenge. Kroso. Bengi sampun niku nggih Pak Man. Mpun nek petunjuke. Mpun nek petunjuke. Mpun niku. Mpun enten. Petunjuke enten. Wonten niku petunjuke swara napa-napa Pak Man. Nggih kadang-kadang swara kadang-kadang dijak jagong tiyang sepuh nang dhuwur gunung wonten niku. Ngoten niku nggih. Nggih, tiyange sepuh nang dhuwur gunung nggih. Ceremono nggih mos walan cekathok wonten mboten lamben. Kadang-kadang mungkin kados tenggone segara napa tenggone sendang-sendang wonten niku. Roto-roto sing kathah ngoten niku kula.
Nonton itu jenengan disanjangi Pak Mangge. Nggih. Nggih omong. Tate sesuk tamu ini ki. Nek tangane ati-ati. Pertama iki. Nggih. Celengah ke ngoten. Ngomong atas itu. Tadi kula kan ngertos. Nggih, nggih, nggih. Oh cekelane pun sawonten 29 tahun nggih. Nggih. Cara dokter bedah. Weteng nggih ngertos lah sakasarane kan ngoten. Nggih, nggih. Dijaite mungkin dipun jaite bali 10 5 piye kan ngerti. Dadi misale jenengan nambani tiang ngoten niku dituntun Pak Man kali-kali niku. Nggih, memang getaran-getaran niku memang nggih wonten langsung. Kan takdire ngoten iki memang alami nggih alami. Tapi ini takdir ini ku energi ke meripati kula ini ku memang ini ku buatan beres, ini buatan beres. Tidak ada wantun dong, wani ngomong ngotor iku. Tolak-tolak ini ku. Buatan wantun. Dan ini buatan percaya, ini buktek kiai. Lo kan ngotor. Takkan buktek ini, aku lo buatan percaya. Jadi tak buktek kita paring banyu ini ku. Mungkin kejadiannya apa kan ngotor. Nek misalnya penyakit niki mboten alami nggih, wonten niku. Nggih. Langsung reaksi Mbak Man nggih. Reaksi. Tapi nek alami mboten nggih wonten. Nek alami nggih mboten napa-napa. Nggih. Lah kok mboten cukup nggih toyo petak mawur nggih. Nggih nggih banyu bak putek. Niku lek ulang niku. Mboten kok banyu kok kran napa kok sumur mboten. Nggih banyu akuan niku. Nggih banyu bersih lah. Nggih. Wonten lho. Tadi kalau dia nggih mboten pengen risiko banyu sing mboten bener dikekne nek terjadi mboten bener kak kula sing dikecerek nggih. Iya. Dadi kula ati-ati. Tapi kadang-kadang sing nyuwun tulung mboten ati-ati. Nah niku lho. Kesalahan tiyang niku. Sampun sikap Pak Man nggih matur. Nggih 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 sami-sami nggih. Nane kula ngaten niku sagete kula nggih ra iso gaiku sing kuoso. Nggih, nggih.